diwaduli kali via valen Gus, kulo diseneni wong lah nopo? Gara-gara kulo nyanyi din asalam kulo orang nganggo jilbab jadi seksi kok nyanyi sholawat goblok din asalam ini mboten sholawat ini namung lagu Arab jadi ibu-ibu umpamanya yang WC kali nyanyi ini ya rapopo ibu-ibu lungguh karo ngenteni meden-ngeden rapopo kin lahadil atret ora apa. Wong niku mboten selawat kok. Lah gobloke wong Indonesia niku saben Arab dikira Quran, saben lagu Arab dikira selawatan. Kaya Agnes Monica tahu di demo gara-gara nganggo rok ana tulisane Al Mutahidah, artinya persatuan. Itu menghina Al-Qur'an. Mbok yo aja dedel-dedel banget. Ora kabeh sing Arab kuwi Quran. Kaya kula nggawa jamaah umroh mlebu ning masjid ning kamar hotel Madinah nyetel TV ana bahasa Arab tangane diangkat amin amin dikira donga padahal berita pemerkosaan. Saben sing Arab kok Quran. Ila wong Indonesia iki kadang-kadang kaya bocah kanca kula niku gara-gara nggawe stand up komedi daging babi dimasak dengan kurma. Wah diancam arep dipateni. Jare napa penghinaan kepada agama. Jare napa kurma iki mesti Islam, babi iki mesti Kristen. Goblokmu kapan? Apa rumangsane sing mangan kurma niku namung cangkeme wong Islam? Mboten. Apa rumangsane sing mangan babi iki namung wong Kristen? Ora. Sejak kapan benda mati punya agama? Angsal napa mboten? Babi dimasak karo kurma. Ya oleh mawon. Ning gobloke bocah loro niki wau gara-gara ngomong mbok-mbokan, lak daging babi dimasak karo kurma, cacing pitane dadi mualaf. Lah kuwi cangkem bosok. Ibu-ibu pirsa, babi itu mengandung apa? Babi itu mengandung cacing pita. Salah, babi itu mengandung anaknya. Goblok. Babi kok mengandung cacing pita? Babi itu yang mengandung anaknya.